صل وسلم وبارك عليه. Wonten ing dalu niki kita tansah dipun paringi rahmat lan kenikmatan ingkang kathah tanpa upami. Aja nganti padha lali sholawat marang Kanjeng Nabi. Besok ing tembe muri mugi kita dipun syafaati. Sugih miskin ala padha wae mas, muga Allah iku imane. Prawan rondo ala padha wae mas, muga Allah iku imane. Allahumma sholli ala Muhammad. An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi sallu alaihi barakah kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi sallu alaihi barakah kullu man shalla alaihi. Wonten ing dalu niki kita tansah dipun paringi rahmat lan kenikmatan ingkang kathah tanpa upami. Aja nganti padha lali sholawat marang Kanjeng Nabi. Besok ing tembe muri kita tansah dipun syafaati. Sugih miskin ala padha wae mas, muga Allah iku imane. Prawan rondo ala padha wae mas, muga Allah iku imane. Jare-jare ngaku Islam sholawate kok arang-arang. Yen padha ngampangake aja arep-arep syafaate. Jare-jare ngaku Islam sembayange wiridane sedekahe kok arang-arang. Yen padha ngampangake aja arep-arep suwargane. An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi sallu alaihi barakah kullu man shalla alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullah alaihi sallu alaihi barakah kullu man shalla alaihi. Wonten ing dalu niki kita tansah dipun paringi rahmat lan kenikmatan ingkang kathah tanpa upami. Aja nganti padha lali sholawat marang Kanjeng Nabi. Besok ing tembe muri kita tansah dipun syafaati. Sugih miskin ala padha wae mas, muga Allah iku imane. Prawan rondo ala padha
Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Jaman mulya, jaman mulya, jaman akhir manungsa akeh dosane. Jaman mulya, jaman mulya, jaman akhir manungsa akeh dosane. Ayo batur padha maca selawat kulawati nuronaken Allah Ta'ala. Inilah kitab Quran, nuronaken Allah Ta'ala. Inilah kitab Quran, kaparingaken maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jaman mulya, jaman mulya, jaman akhir manungsa akeh dosane. Jaman mulya, jaman mulya, jaman akhir manungsa akeh dosane. Ayo batur padha maca selawat kulawati. Sallu ala Nabi Muhammad.